Jongkuyong hajatipun Bapak Tuan Wanggi menika Ibu Bawon. Hei, ayo maju yuk. Ayo maju. Tampil dua-dua ya. Ada Singo Anggara, Yoso Wilangun Lor, Lumajang Indonesia. Putra Siliwangi. Nggak apal. Oreo, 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 Oreo. Ayo, Singo Anggara, ayo. Mas Angga pribadi ya. Ayo duduno sola boleh. Macane wong Singolor ya. Yoso Wilangun Lor. Yo, los, aus. Ada toko utama ya. Saya dua blok kelor. Putra Siliwangi ya. Pak Buah ya. Ayo, pembarong jebolan blok kelor ya. Ayo duduno nang masyarakat blok kelor ini nak ya. Out dulu. Yo. Hehehe. Ada Budiawan Lumajang ya. Lab Channel Jember Indonesia. Ayo ger, ayo ger, yo, Singo Anggara, yo, yo, ayo ger, Yoso Wilangun sayo, seduwe melayang ing tangkap burger. Yo, ayo ger, hasil bumi blok kelor ya. Putra Siliwangi ya. Oi, Bapak Buah. Yo, yo, lo. ayo, ayo, ayo. Yo. Oh, yo, lo. Ayo, melayang ing tangkap Yo, dijajal dulu nih nak ya. Ayo pembarong puja. Yoso Wilangun Lor ya. Yo, yo. Ayo you, duduno masyarakat blok kelor ini. Yo, Putra. Tabu-tabunya blok kelor. Yo. Iya bener. Lo. Yo. Lo.
Yo. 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 Singo. Ya ngono kan. Singo. Dijajali. Yo. Singo. Karayo. Yo ngono kan. Awas. La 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 la. Ayo. Yeay. Sponsor rumah kita ya. Apa jadi dulamet wis. Yo. Awas. Awas ger. Ayo. La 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 la. Mana nih? Iya. Yo. Ayo yo yo. Yo. Oke. Os. Yo. Yo. Ayo. Di belakang bisa persiapan. Ayo. Kembong Kumala ya. Singo Kubro oke. Ayo Kang Agus. Siap no dadai Kembong Kumala nih. Ayo Kang Dadang. Dadai Singo Kubro siap no nih. Yo. Ayo ger. Ayo. Gentenan ger. Ambane kempos Kang Bayu. Out. Iya. Osok. Yo. Iya. Yo. Iya. Los. Yo. Yo. Oh. Ayo. Los. Yo. Yo. Lo. Oh, ya. Yo. Oke. Ayo. Oke, terima kasih. Matur thank Singo you. Anggara ya. Putra Anggara. Siliwangi. Ayo persiapan Singo Kubro. Mas Dadang Kedung Langkap Jember nggih. Nah. Kembong Kumala ya. Kebon Sari Kidul. Lumajang. Ayo Kang Agus lebokno mbae le. Ayo olahraga. Yo. Ayo Kang Bayu bisa double nggih ha. Ayo. Ayo wajar-wajar kali sing aku brole. Ayo. Ayo Kang Agus. Ayo sing aku bro bisa ke barat nggih. Ayo yuk, ayo wis. Jamune mari nak yo. Oh jadi Kang Dadang. Ayo double nak yo. Iya. Yo. Ayo le. Bareng ono Kang Agus nak yo. Ayo. Di belakang bisa persiapan Trisno Manunggal Joyo. Aus. Yo. Oke, iya. Aduh, setelan medang. Lah kok miring. Ayo. Ayo wis. Ayo. Yo. Ayo sebet no Kang Bayu. Yo. Iya. Olahraga double Kang Bayu ya. Main dhewe le. Ya. Out. Cok. Yo. Out. Yo. Yeah, oh bro. Yo. Ayo Kang Wono. Tulung ono Kang Dudung Kang Wono. Ayo Gus. Olahraga nak yo. Ojo masang tero paile. Ayo dijajal gulune nak ya. Aus. Cok.
Lilo. Out. Ayo. Ya. Ayo. Ya, aduh. Iya nak. Kapuk aja nih. Hey. Hey, out. Out. Iya. Kalem-kalem aja durung punah nak ya. Durung punah. Ada Singo Kubro Kang Dadang kadung langkap Jember ke. Out. Lele. Ambane ditoto nak. Aduh. Out. Lele. Out. Singo Kubro. Aduh. Iya. Sorak-sorak bloke lor ya. Sorak-sorak dewe ya. Yo. Ada Kembong Kumala. Yoso Wilangon Kidul ya. Lupa jam. Bakule. Aduh. Ayo cekat nih. Turun punah nak ya. Aduh. Ayo. Dijajal nak ya. Ayo. Langun kan. Singo Kubro ya. Kadung langkap Jember ya. Ayo Kang Agus. Dijupuk ayang nak ya. Reak mini depo ya. Awas. Yo. Hey. Lo. Yo. Ayo wite kapuk nak ya. Out. Le. Ayo. Iya. Iya. Rata disenggal titik nak ya. Iya. Kari bati ini. Yo. Ayo dijajal. Ha. Ada. Hop. Nak ya apa Kang Agus. Ayo. Ayo le. Ayo langsung keluar ya. Ayo. Lo. Awas. Ayo persiapan Trisno Manungajaya. Ya. Yo. Hey, yo. Ayo.
persiapan Reok Tresno Manunggal Joyo. Dua tindak sekaligus. Oh oh. Oh oh. Oh. Ayo Tem. Jatahmu iki Tem. Ho ho ho. Lo. Awas. Lo. Ayo. Panjake sing nganggur mlebu ger. Mudun ayo. Ayo Tet, mudun Tet. Ho. Hei. Ho. Ot. Lo. Ha. Hei. Ho. Hei. Ho. Hei. Ho. Ah, yo, ayo ger, oh, hei, ajake, ayo, sing nganggur mlebu ger, ayo, ayo, awas, panjake sing nganggur, lo, ayo, ayo ger, yo, Tresno, Sorayo, yo, beri tepuk tangannya, yo, iki reok gareo iki, reok Tresno Manunggal Joyo, Sorayo, tepuk tangannya, Sorayo. Ambo, Surabaya Jaya Krono. Yo, hey, sayo. Awas, lo. Ayo ger. Ot. Yuk. So, hop. Os. Lo. So, yo.
lo ye yo hao Oh, hey. hao Hey. lo so yo yo lo ye yo Yo. Alon. Ayo girl. Ayo. Tresno. Tresno Manunggal Jaya. Yo. Awas dulu. Yo. Lo. Yo. Hey, yo. Lo. Ayo kan. Tresno. Tidak jangan. Ayo girl. Lo. Ayo. Ayo. Jo. Dicakal dulu deh girl. Yo. Ayo, Allah, ya kan? Out. Yo. Hey. Lo. Awaken. Dijogoken. Awas Gen. Lo dijogoken. Out. Ayo. Out. Mulai Gen. Out. Hey. Hey. Out. Awas. Ayo Gen. Diromati cing penggerer. Out. Lari. Yo. Ayo Gen. Ayo ditake alon-alon katoi. Ayo katoi. Ojo yo. Wayai. Ayo wis. Yo. Yo. Jagat yo Dewa Batara, yo jagat Maesungkara. Pandhaku yo donyaku tek-tekku dhewe. Amuk Surabrata, Jayabrata imbang-imbang ana anggene solah yo, Ger. Sayo. Yo. Hey.
Ayo. Ayo gen. So. Hey ho. Ho yo. Hey. Hey. No. Hey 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 hey. Ơi. Ồ. Ốt. Yo. Ôi. Ốt. Ôi yo. Awas jen. La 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 la. Yo. Awas. Awas. Foto bikin. Ốt. Ayo. Iki lo aku belum harari. Baru kondangi. Ayo Mas Dunduk. Jawa Timur. Sesarkan. Ayo Kang Toing. Ayo Ger. Ayo Kang Toing. Lu kaki di bener Ger. Ois. Ot. Yo. Ois. Yo. Ot. Ois. Yo. Ôi. Hey. Yo. Ôi chó. Ayo kìa. Aduh. Siap baju sak kembang iki.
Yo. Ha e. Ho e. Ha e. Ho yo. Ho e. Ha e. Ho e. Ho ho yo. Ha e. Ho e. Ha e. Ho e. Ha e. Ho. Ha a. Ya. Ho ya. Ha e. Ho e. Ho. Ho yo. Ốt. Ốt. Ho a. Ya. Ya. Ha e. Ho e. Ha a. Ya. Ho e. Ha e. Ho e. Ốt. Ho a. Ha a. Ya. Ya. Ha e. Ho e. Ha e. Ho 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 ho. Ha ha e. Ho a. Ya. Ha a. Ya. Ha a. Ya. Ha a. Ya. Ya. Ha a. Ya. Ho e. Ha a. Ya. A e. Ha a. Ha a. Ya. Ya. Ha e. Ha e. Ha a. Ha e. Ha a. Ha a. Ya. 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 Oh. Ayo, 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 ayo. Lo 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 lo. Ayo ger. Kona. Oh yo. Go eh. Go eh. Oh ya. Kona. Ayo. Ayo sih. Aduh. Yo. Lama-lama Ji. Ho e. Ha e. Ho e. Ha e. Ho e. Ha e. Ho e. Ha e. Ho e. Ach. Oh. Awas. Awas. Ayo dua lagi. Awas. Ayo. La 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 la. Waduh. Oh. Kona. Lo. Tekan Tina. Lan. Yo. So. Bayaran ayo balik. Ayo. Yo. Ayo. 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 Ayo golek ono nih. Ayo. Golek ono. Yo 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 yo. Ladies, ayo Kona. Ayo ayo entekno. Entekno. Situ Edi. Situ Edi. Kurang situ. Ayo, aduh. Ih. Ayo. Hei. Lo.
gue no boyo wono. Oi, ayo gona. Kena ayo gona. Iyo. Ayo. Ayo. Hup. Iya. Iki kampungnya durung mepo. Iya. Lah, wis. Ayo. Oh. Yo. Ojo guyu no. Ayo, aduh. Lah, Iyo. Mana no. Ayo. Lewon lagi. Jet. Mbuh. Ayo. Gona. Main bulu tangkis no. Yo. Oh ya tempat dasi. Yo gone. Iyo gona kena pisanis. Iyo. Pasis. Orang. Setane kaget rek. Oh, ono ae. Setane kaget. Ayo. Iku, golek iku. Iya, ngono. Iki ono setan iku lho. Bonggele pecute sing diatemno. Oh. Lah. Iya, ngono. Cegal. Iyo. Kok ngecilana. Ayo. Cegal nih. Asik. Arek kok cicilan ya. Hara, Nedi. Ayo, balik sama. Kona. Hara kon. Ayo.
Oh. Apa no? Apa no? Piye? Apa no? Apa? Aduh. Oh. Wis nyantol ning untune. Mangan apa kono? Keju. Oh. Oh, paling terima no raya paling cangkemmu no. Duh. Kok raya berarti cangkeme wono iki. Persis. Ayo. Ayo. Oh. Ih. Lo. Oh, Lo, yo. Ayo, lo. Logo mana? Logo. Yo, angkatan lek ndak iso logo setane angkatan. Oh, gak muni. Ayo, wono gantian. Gak kroso. Ayo. Jo. Lo, situ. Lo, Kona. Yo. Lo, ih. Lo. Iyo kon. Tumpas kona. Iso pargo ya. Ayo, ning ndi? Golek ono wono ning ndi wono? Golek ono. Ayo, wono ning burine serut-serutan. Lo. Iku ning salon paling. Lo. Ayo, wono ning ndi rek? Golek ono. Nyungsup ning kene mau. Ayo, ning ndi wono? Ayo, lo. Kona. Iyo kon. Enak no. Duh, wis peles wis. Ayo. Silat wono. Iya. Lo. Atene silat bango manake. Yo. Iso ae lek ngono lho. Iki setan mabuk. Lah. Mabuk mohol. Iya, iku mabuk gedang. Ayo. Lo. Iyo ngono. Molek kene. Enak no. Opo sampe mecucu ngono. Ayo. Ih. Pangan. Ayo. Lah. Ayo. Ayo. Loh, situ emen. Lo. Yo. Lah. Kaget. Yo. Aduh. Oh. Yo. Hey. Ayo. Sowo. Aduh. Sopo? Ayo. Nomor siji siapa nomor siji? Ayo nomor siji. Oh. Ayo. Orang greget diparani jadi samblek iku. Iya, samblek kan Oh. boyoke. Boyoke samblek kan ngomong ndak paben. Ayo. Lah. Lan. Ayo. Enek setan mau dikunyek iki lho. Ayo. Iya. Lah. Iya. Ditepakne.
Loh, setane kecepit. Kok ngono arek? Padane pindah piye wong dicek. Wong jenenge setane kecepit. Ayo. Oh. Apa nah? Wono rek. Tuh. Yo. Aduh cadak wis plak tuyek-tuyek mari lan. Yo. Wis. Karuan wis. Piyo. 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 Aduh. Sari jam pergi ke pasar. So. Yo, sapa nih? Nomor loro. Oh, iki tadi ya angel kandhanane iki. Iya. Ayo. Balik mana? Oh, iki. Sabar, sabar. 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 Yo. Kau lagi lah. Ayo, tuh. Aduh. Iya. Tuh. Tuh. Ayo. Ayo, Ger. Ayo. No. Ayo, Ger. Waktu nih, Ger. Aduh. Marina pergi ke pasar. Terus loro karo padha ae. Loh. Ndi? Sing nomor 3 ndi? Ditoto wis. Yo. Keruyuk loro ya, yo. Ayo, kemarin gak asa. Iyo. Tuh, yo. Uyakan Aduh. Ya. Ayo. Karo dalan nih. Setane gulune. Aduh. Awas. Ayo Toi. Amit Toi. No. Hup. Wono dadi njaluk apa nah? Duh sih. Wono dadi ki lek. Pempes Yo, koyo kayak gawe pempes sopo iki. Mikirnya takanana. Pempes Dadi apa nah? Loh, agian aku dadi. Pempes kuali. Pempes kuali no. Kowe dadi yo no. Dadi yo no. Ya Allah no. Lah aku yo no. Dadi one no. No, dadi mana? Dadi kabeh. Tak takoni dhisik. Iya. No, dadi sing genah.
Iya, aku dadi njaluk dhuwit ngono lho. Ayo lho. Lah, iki apa karepe lho? Duh wis kaon. Piye karepmu? Aduh. Kosel lho. Ayo, Mbak Erwati. Apa ya? Jenengan takoni. Lah. Ya Allah, iso dikerujuk. Ya. Sepon. Tak takon. Aduh. Piro? Dadi omane. Ayo. Ayo Mbak Erna. Terakhir 2000 rek. Terakhir. Kok terakhir 2000 no? Terakhir. Balik. Duwe. Ayo. No. Oh, piro no? Hah? Aduh. 24.000 no ya. Kok ya melas temen dono gak kesane. Monggo Mas Mukhtar, kalian Mbak Ernawati sakne mono iki lho. Yo! Tresno Manunggal Jaya. Yo. Persiapan jadi lari. Yo. Ayo. Itu tadi tari dadak merak Tresno Manunggal Jaya disarengaken bolo-bolo reog Jember Lumajang kali kreasi lawak Tresno Manunggal Jaya. Sudah lenyap dari pandangan Anda semuanya. Baik, untuk berikutnya kita tampilkan goyang bergoyang tari Sekar Jandilan Tresno Manunggal Jaya Sugeng Amir Sani. Ayo duk. Digoyang blok kelor. Sesarengan Putra Mandiri Audio. Ayo dong.
youtuber dan budayawan Lumasa. Selamat datang Bapak Kadiri. Monggo, Kak, Bapak. Ho, ho, ho,
yo le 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 to lo lo yo ayo utul foto hey aduh wes suwek mari digoyang Tresno Manunggal Jaya ayo dok digoyang lokelor yo ayo lo yo Gangster wis. Gangster maneh. Ya.
se ha e ho e ho e ho e ha e ha e ha e e se ho he o he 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 Ayo dok, langsung pamitan karo tuan rumah kita mulai ya. Keripik gedang, keripik telo, gedang watan roto. Iki lho jaluk lagu iki lho. Oh jaluk lagu. Oh jaluk lagu. Iya. Karena sing bengok-bengok iku mah gak disawer. Piye. Angge-angge orang-orang mari no. Mari, waduh gak dirungokno. Tamburuan. Panas hati. Hah? Panas hati. Heeh. Panene ning songklir ya Bu ya, panas hatine ya. Iya. MC ne gak? Ya. Nyanyi ora? Loh, ya mbok. Iya. Heeh. Taburuan kakek sing nyanyi iki. Waduh kabeh weh nyanyi kabeh. Loh, MC ne enggak. Apa? Ya PP apa? Oh, jaluk Lihat koplo. sungguh mempesona. Apa ya? Ya. Apa ki? Apa-apa Ayo ki. weh. Ya. Oh, jaluk koplo. Sing dikoplo jarene. Iya wis ayo ki. Asik. Desa Manunggal Jaya. Panggilan Mas Pade. Sekali lagi panggilan saudara Mas Rian Avandi, Suradani Desa Manunggal Jaya. PP apa? Yang sungguh mempesona. Apa? Belum jadi jatuh cinta. Apa-apa pada pandangan pertama. Kata apa? Kapankah kita
langsung dikiterno jatilane nggih. Yo. Lo to. He oh ha he oh ho he oh ho ha he oh ha oh lo yo lo. Itu tadi Tari Sekar Jadilan versi Trisno Manunggal Joyo. Trisno Manunggal Joyo ditanjane Kang Imam. Lo yo sayo Hae Hui Oh lo so Mas operator mic vokal tambahi Mas. Mas operator mic vokal tambahi efek juga. Samboyo Jangget Rono Sewandono Maring Raja Bambang was Raina Bambang was Raina Serge ngene monco senar so mamboran cici Tos yo, ayo to. Lo, ayo, yo.
lo aso yo Bagas he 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 lo waroko Raket kerat keret yo asa yo hoksi lo Timba ayo to Timba lo yo yo Samar atas kenyar kepyor mati yo segereka mati yo Tresno Manunggal Jaya Pinaroka karasa Joko anjane kang wangi serta wayang yo salah siji-siji yo ger gek mlebu ning kandange Tresno Manunggal Jaya ayo los yo so ngeran
rasa Ayo ger melebu kandangi Tresno Manunggal siji-siji. alam tembyang ujane ati Yo ho yo ho serngingi serta tungi wayang mekar sing seti kombyang si merah lo yo gantian rasa kaget manusia matukan yang mekar so hey ho hey ho hey ho so lo yo. Oke, itu tadi Pungkasing Aditoro, atraksi rampak Barong Kamboyo, sampun lenyap dari pandangan Anda semuanya, dan berakhir pula pagelaran Tresno Manunggal Joyo. Kami keluarga besar dari Tresno Manunggal Joyo, apabila ada kekurangan baik disengaja maupun tidak, kami aturkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami tutup, mudah-mudahan bertemu lagi di event-event pagelaran Tresno Manunggal Joyo berikutnya. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya Indonesia.